Tapi kita yang rumah gak ikut. Gendong ibu loh. Alah, nggak usah ini. Beli sama. Tuyulku mau ndi ki rumah-rumatanku. Aku ndik mau iki diwedhi. Wong tuyul kok wedi karo setan kok. Wong tuyul ku yo setan, mosok wedi karo setan. Wong dudeni iku kuntilanak tah. Duwon. Aduh. Kaget aku nganti ame jeblok. Aduh. Tuyul. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون ثم بكم عمي فهم لا يرجعون صدق الله العظيم. Capir aja. Wah, setengah songo yus. Payah mulai cah. Mulai dalan mah. Nah. Ibu ngerti piye cah susu atau DKI padahal tak tekokno wis tak kedek wakil mangan yo mok DKI sepondok wis tak doa wis diwenane mbah ruwet ben ngrasakno aku ae sik iki sik lara. Alhamdulillah. Udah dunia yang ini wae caca. Ya wis lah kok. Ya udah yo udah, wae makan juga. Sebenarnya dinikmati aja. Ini bensinnya udah mampu dulu. Bingung, kabeh Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Moga. Wonten apa nih? Tak turune. Aku ngapuran sih. Nggih, wonten apa? Ini kan masalah urusan tanah. Ngoten Ini nggih. kan kurang 20.000. Nggih, terus Jika aku agak ono 2.000. 2.000 sih lah. ngoten nggih semunten, Mas. Iya. So, nah ono nih. Ini saya tak bayar. Ki mau tak hitung wis pas.
Coba itu nggak. Saya itu ngasih Mas. Iya bisa. Oke. Iya Mas, pas. Pas ya. Oh iya. Saya sampean iki main putih lho. Biasa nek mau sangka omah dikulan dhisik, golek sik. Oh. Cepet loh Mas duit iki lho. Iya jenenge duwe tanggungan, ora kudu kan dibayar. Iku mau yo golek-golek sik. Monggo disam dhisik jajan. Iya, sun. Mau di kacang tok iki. Wah, kok jenenge ngomong. Terus bukake alhamdulillah. Iya. Nek orang nih pisung ini mau Iya Mas. tapi Piye. aku nih yo bingung nggak Mas. Aku sih yo Ngono. mikir yo di utang mana. Nah, yo utang. Iya. Kamu kok Tak kira wis gak ndek utang soalnya wingi kan masalah tanah kan ya wis kok duit rumah wis akeh. Mosok yo jeneng utang wae, Mas. nggih. Lah pripun mau nih? Sekadane wis ting mboten apa niku namanya? Mboten Ora apa-apa, Mas. Masalah utang sing penting kan awak dhewe kan iku nak wae bayar yo tetep dibayar. Penting kok gak lali karo tanggung jawab ya. iya Mas. Yo kaya aku ngene iki, ambek kowe yo Mas yo utang kuwake lah tetep tak iling-iling. Soalnya utang kan bisa digo sampai mati. Jadi tak usah. Mangane iki saiki kan 2000 sik, tak usah meneh sok. Nah wis ana 1000 neh. Monggo tak kene. Nggih Mas. Wis ngono ae. Iya, matur suwun. Matur suwun. Nggih. Matur suwun. Iya, hati-hati Ora kan. nek yo sana awakmu. Nggih. Hati-hati lho, Mas. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, iya cah. Aku diutang saya 10 juta. Nah ini yo pas lah. Iya cah. Terus kalau kau cah. Ngomong gue mah aku jadi pikiran. Anjir kok lompok cah. Saya kira akeh duit hilang. Langsung tuyul piring. Anjir kok lompok cocok-cocok. Orang tahu mati cukup kamu boleh banyak yang saja daripada pusing ini. Masuk dicontoh loh. Masya Allah, alhamdulillah, kok selamat. Kasih duit cipok. Udah tak biar no caipul gitu. Mungkin udah dicipok malah banget. Ya tak ini. Wah, iki Mbah Ruwet piye cah? Tak rewangi jungker gentong nganti tompon urungan koyo ngene. Walah, asir aku iki wis mumet ke teko-teko iki ana apa? Mripatku pergi lho. Aduh, mosok mau mripate mau toncepno karo linggis no. Ora mau pas aku njikon dhuwitku lho. Gini. Mosok mripatku pergi. Wah, kowe iki berarti gak entuk duit. Lak gak iso nyugeno bosem iki. Entuk. Entuk. Pinter kowe. Mripatku. Kok entuk mok sithik? Gak mau mripatku perlang tak gelem sak meneh. Ana atusane, wah ana atusane. Mosok tuyul goblok nyolong duit kok. 2000, 1000. 2000, 1000, 1000, 2000, 1000, 10.000, 10.000, 5.000. Satuse kok mau sitok piye? Kok liyane kok mau 10.000-an mau 3 lah ya goblok. Ya kira 10.000. Goblok kowe tak. Nyolong iku sing gambare iku Soekarno ngene iki tok. Nyolong kok 2.000-an mau nggo apa? Bosem iku goleki dhuwit iku mau ngene iki gambar Soekarno. Tas sing 50 ngene iku lho gambar Soekarno Hatta.
2000-an iki apa? Pan kucing kucing radoyan. Goblok bae. Golek neh. Mau pegel. Wis pegel kowe. Lah kok pegel piye no? Dah ada susu lah. Gekno susu. Aku ora tuku susu. Goblok. Lali aku lali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Goblok. Loh, ngomong sama Mas? Wah, aku ki mau ngelindur ngomong wis ngawur, kaken pikiran. Ora perlu tak critakno ki ra sanggup iso ngrasakno koyo aku wis gak sanggup ki awakmu wis gak sanggup. Iki, yo Mbak. Berarti aku iki mulai berarti wis gak ketemu karo sampean iki berarti wis mulai poso mbok. Mulai poso. Pokoke nek aku wis gak kuat maro mes sampean kudu gelem gak gelem kudu dadi wong wedok karo. Iya.